Aku. Ora usah benak dhewe. Terus mlaku ngene iki ora kena nglangkai telek. Padang apa? Gendrelen. Kan aku wong wedok dadi aku ora ngerti supet barang iki kepiye. Lah wis ora usah kuwi kepentingane wong lanang, ora usah dadak diloleti wis. Eh Mbah, ngene lah kuwi arep kepentingane wong lanang sune Mbah Tati duwe anak lanang lho. Kuwi ya perlu ngerti. Wis men barane ya ning sing iguhke ora. Ngenamu diiris ora mbiyen, Pak. Takonmu kuwi lho kok aneh-aneh. Ora jare jaman biyen iki ana sing dipotong eneng sing ora. Ngene. Ngene bapak iki jepit kelawang. Ora jepit kelawang cokot ke kiri ya kan. Kowe milih ndi? Jepit kelawang apa cokot kiri? Wis milih kowe. Oh karo kok sia-sia. Aja. Mulane kok bentuke amburadul. Weh, ana wong kena resleting wilorone ra sebene kok apa nek disabet. Apa meneh disebrut. Tak nganu ya, apike dislentik wae. Oh iya. Wah, mati koyo jan. Kang kurcili nek slentik tik ngono lho, Mbah. Mati koyo janaka nyelentrik. Oke. Mula Mas Dene malah dong apa to tal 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 tal. Iki lho sindene Mas Yusuf. Lah yo ben sinden-sinden karepe ngarep arep ngopo? Arep ngopo? Lah yo arep ngopo? Ngomen sik. Heh? Duwe ra? Duwe apa? Ya duwe. Sretinon neng pasewakan busana maneka warna peteng udyana menyang panjereng kang sarwa Kangsu mirang kenyaring deca lergelat sisiring tadit sisiring tadit wimbo kondomre
wingit katupeng maruto katupeng maruto mandul sebarangkang mangamber kongas ngebuki madaning pasewakan Moro
mari mambi segano mbok. Kono aro kene cek bres. Piye mbokmu? Piye apane pakmu? Suaraku lho, suaraku piye? Apik. Wis kaya swargine pasekan. Seneng delok, seneng aku ki ngapalke wae, Pak. Iya. Ayo bot-bote sowan ana ngersane Pak Kusnanto. Ayo Pak Haji Kusnanto. Ayo. Nglipur para warga ning latah pakem Sleman kene. Sandangamu kok nyetil tenan. Wah, sowan priyayi agung iki kudu sing oh, kemeja. Witurani mlek wingi to. Ha iya. Abing-abing. Ha iya. Kaos kakine kaya Jet Li. Iya. Ha iya. Aku tak ngrungokke suaramu, Mbok. Aku kok wis suwe ora tau krungu suaramu. Kangen aku kangen. Iya. Aku dhewe ya wis gatel iki arep nyuwara. Iya. Kene tak suarani. Wah. Bojone kok disuarani. Kanggo iki suarane bojoku iki sing pahjan banget arume kaya suarane Butarni. Ya. Awas becane. Apa? Ma me kok melayu barang larasane. Iki kudu dicek sik. Iya, karang wis suwe ora nyuwara iki ya dadi rada kleru. Iya. Ayo biasane kowe nek arep apal larasan ki gendir pok lebur terus tak ombe. Iya. Ning iki sak gendangan ki mau lali tadi larasane lali. Ya iya.
aran tulung semangestu ing ya. Ya apik-apik ning nglali cakepane berikute. Kuwi gek kepiye nek ngono kuwi. Ya ya wis. Iya. Aja gawe wirang. Wis. Nggih bojo kula. Walah kok semonten niki to? Nggih. Wah nek jane ya ora jarak ming arep tanggo sepel kok dadi kaya ngene iki ya. Lah ngarep nggo sepel dadi ya. Ha iya. Kalih busuhin kalih Mbak Tatin ditimbali teh kok ditimbali. Saiki kok saniki malah anyep. Wis lah anyep. Mbak Tatin sisan. Yo maju kene yo Cahayu kene. Maju ning ngarep. Ayo nek maju ning mburi nek jenenge bedoso. Kene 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 Cahayu. Awas kok ngidak. Telo pendem. Lagi kok loro to, Pak Ne? Endi? Ki. Oh, kula. Ayo nek siji sanglir to. Sanglir. Oh, iki panganan kok nganggo sanglir. Ayo nek siji ganjil supayane genep. Wah, jan yen ngapunten sadurunge akeh nah aku matur to, Pak Ne. Napa? Jan aku nyerek-nyerekke. Lah kok bentuke kok sampean to? Iki we mending ming abang pola. Rambute yo padha. Ha iya. Klambine yo padha. Neng nek aku aman Mbok Suhin. Aku neng dalan ora semelang dintop tawon. Lah nek iki roh madune dadi encepi tawon. Meniki. Nggih. Wis ora apa-apa. Lah klambimu ya kembang-kembang kok ngono to. Kembang-kembange sing cilaka iki. Kaya kertas kado anak-anakmu le. Ora apa-apa yang putuku sing nyilakani. Ngapa biar ngapa ngotang-atung. Ana wong ngomongke lato-lato. Lah piye? Duwe lato-lato. Putuku anake iki sing siji aku turu penak-penak lato-latone ilang aku turu ki langsung iki lato-latoku. Terus ora lato-lato ki ora. Sak kemenge kok. Lah oleh geret srone ra karon bengok-bengok. Lah kan ming jupuk lato-lato kok bengok-bengok ki. Lah ya lato-latone kan anu anan putune ki ra lendele sak nggon-nggon lak kuwi ngantuk langsung gletak nindi lato-lato. Putuku mbah lato-latoku. Lah kan? Heeh, bener-bener. Cukup lato-lato to. Lah ngapa kok iyung-iyung? Kan mepet kene iki lho, dadi mentu to kae iki plastik ngono. Ah ora bae, wong aku ngerti aku dek ora neng ngono kuwi ya. Bus bus. Ora neng kono nggon anu kuwi. Di kanare nggon jempol. Ya tenan aku yo mlane nek ndaleh lato-lato sing genah to. Le, ora gawe sengsarane Mbah Lanang aku lho. Heeh. Delang-delalah lato-latone yo warnane coklat padha. Mbak menawa disimpan Mbah Wedok aku ngono. Ora bae. Sing nyimpen Mbah Lanang mangan. Terus kober-kober men aku nyimpen. Nggih, matur nuwun pokoke. Nggih, matur wigati riyen nggih. Ngaturaken kula nuwun. Kene nang tengah nok. Kene tengah nduk ora jero kok. Kene kene. Biyen aku nglairke Tatin ki polahku. Ngapa ta? Nglairke Tatin ki sesar.
Lah ngapa? Nek biasane sesar ki rak ngarep iki nggon geger sing dipotong. Kok nggon geger ya rene. Jangan bayung to. Metu kaya lele kae ning ya wis ra apa-apa. Sing penting urip. Sing nyatane saiki iso bedugruk sampeyan. Alhamdulillah sehat. Sehat. Kudu disyukuri. Nggih. Iki acarane bengi iki napa mbane anu Mas Kamdi. Napa? Heeh. Wali matul kitan utawa Rejang Hernowo Supit kulo. Rejang Hernowo Supit, Rejang ki ngiris, Her ki banyu, Nowo ki dalan, ngiris dalan banyu. Nek ndek sampean bet diris ora, Pak nih? Oh, lantek. Ngenamu diris ora biyen, Pak. Takonmu ki lho kok aneh-aneh. Ora jare jaman biyen ki ana sing dipotong eneng sing ora. Ngene. Ngene bapak iki jepit kelawang. Ora jepit kelawang cokot ke kiri ya kan. Wis milih ndi? Jepit kelawang apa cokot kiri? Wis milih wae. Oh karo kok sia-sia. Aja. Mulane kok bentuke amburadul. Weh. Injin derek ditunggoke mawon. Iki dipun kitanaken sinten, Pak nih? Pacane. Diwaca. Lah kok mau ngatur. Sapa? Sapa sih? Diwaca rasa. Iya, menika Mas Patan Nabel Azwar Madani. Weh, asma. Terus karo sapa? Menika putra Bapak Azwar Rahman Madani, SEMSI, dan Ibu Tias Tenti Kuswandari SEMM. Terus ngisore diwaca. Ngisore ingkang dipun kitanaken taipun supetaken bagus Kenan. Lah iki lho Kenan Albi Putra. Kos Hidayah. Sampun kasembadan kali sing sambi kula wit donga pamuji Bapak Ibu sagung para lenggah para rawuh kakung saha putri sagata putra bijang. Cepet ageng pinter migunan itu meraping bangsa negari agami bekti kalian tiyang asepuh. Amin. Dene Pak Presiden sampun niki wayah nggih Pak keluarga mugi jumbuh ingkang ginayuh sembada ingkang denjo rahayu Kang Kestu basuki Kang Kesti kecandak menapa ingkang dipun uyuk gajah ingkang pun dipun ginah. Kok entek nafas buatan iki. Kah aku nafas buatan nombok banget ya. Ya ora sah nganggo kuwi. Lah piye? Liyane wae. Pompo wae. Iya. Iki mau Mas Kenan mau putra bapak sapa? Iki lho wacana sing sore aku nek maca ngene iki ra pati cedhak. Oh iya, putra bapak Rohman. Rohmat. Rohmat Gus Hidayat SIKOM dan Ibu Ariska SE menika putune Mbah Haji Kusnanto. Wayahe Mbah Haji. Wah, nek saiki sing jenenge sunat utawa supit iki gampang. Lho kok gampang? Lah ya sing saiki nganggo dokter lho. Dadi umpamane ora kaya jamane sampean biyen. Umpamane mengene iki to. Iki apa iki iki? Duding ngono lho. Ora kuwi mbayangke otak supit umpamane. Niki disuntik cus terus wis menangi terus jemprot terus tel wis mulih celonoan. Aku biyen jaman aku urung ana dokter. Aku soalnya orang ngerasa ke gue. Nah, aku ngerasa ke gue tuh biar nih nganggu selintru nih buat nih ngono. Aku lungguh kursi nih di pangku bapak. Bongi nangis sorong nih nakonnya aku. Sok naik gedir dari Allah boleh tentara. Tentara apa polisi tentara. Tentara apa polisi wis kepepet apa apa gelem pak. Terus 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 wes leh. Lu kok dereng aku nih bapakku sih. Wow. Iya. Kok iso? Lah kan aku di pangku. Soalnya nak zaman biar nih gue petengan kok ya. Ora aku rak dipangku bapakku. Oh. Nah, bong iki nakone aku kira rada dengangak ngono kuwi mrene nganu kuwi rada kepiyen. Aku yo mbaten, Pak, lah kok kowe yo ora nganggo apa-apa to dadi. Ayo. Kowe mesti le supaya dino semua. Ora. Lah, kuwi bangun jam setengah papat esuk. Lah iya dino semua. Heeh. Ya kuwi bar-bar iki mulo. Iya. Pokoknya pun ikan bakar dari dedungo dari mengerti ini mawar pokoknya pun terus pokoknya jeneng supit iya si ngono kuwi terus saya ini sedino rong dino mari aku biyen kuwi nganggo sarung nganggo cengkal kuwi sepet dinai pring terus gua anjel ngene iki gak carane mlaku piye orang mlaku masa aku sepet ora sadi praktekke lha kok dadak takon kowe wong diomongi kok ngeyel iki cengkal to terus carane awas, iya tau tak benak ini weh, nyenggol kok tak benak ini orang sama benak dewe terus melaku ini ki orang kena ngelangkai telek ada apa? Gendelen mbak, pak aku kan wong wedok tau gendel ini piye? Weh gendel ini telo diparut oh, terus? Dinaik gula, disandrati
terus digoreng. Nah, iki menggleng jenenge. Kuwi ora entuk nglumati kuwi mau. Ora entuk nglumati. Lah, dipesenke pokoke nek kepengin cepet mari, nek ana pitik balangen terus bakaren. Mula suprene aku kuwi tetep anggur ana pitik tak balak. Ora nek iki aku takon tenan lho Pak Ning. Tenan. Nek pitik wis dibalang dibakar, kuwi pitik iki dipangan apa dioles-oleske? Lengone. Lengone iki dioles-oleske batuk. Ya sekutu tubuh. Yang nggon luka kuwi. Ya gur sing nggon. Lah sing lara ki kan dudu nggon batuk. Gur sing nggon kepentingan kuwi mau kok ngono. Gak tak ngomongke kok ngono. Lah takon saleh kono praktek ya nak ya. Piye to aku ra dong sing dilelet iki apa to jare? Alah. Ora mak dadak anggo pitik, liyane pitik ra ono apa piye to. Kok anggur nggon kok ngono kok le mutlak kok. Kan aku wong wedok dadi aku ra ngerti supet barang iki kepiye. Lah wis ora usah kuwi kepentingane wong lanang kok ora usah dadak dileleti wis. Eh Mbah ngene lah kuwi arep kepentingane wong lanang sone Mbak Tati duwe anak lanang lho. Kuwi ya perlu ngerti. Wis men barane ya nek sing iguhke ora. Diprenggake piye-piye kok ngejal ora. Ya, niki gandeng komplit kalih anak kula, kalih ibu kula, nderek mangayu bagyo, kalih nderek ndedonga, kalih matur nuwun. Nggih. Kaipun monggo terangan wah jan. Sing mresani kathah sanget. Lah iya nyat wayangan sih. Mboten tegese iki kabeh ngasta gelaran ki Mbak Nyang. Oh, madhep rene. Oh, menika sampun dipun sediani kalian yang kenghang mengkugati. Pokoknya menyanyikan Bapak Haji Gus Nanto menikah wis orang ngecewakan. Oh pokoknya disedia. Ya. Pokoknya sto, bawero, wis pokoknya ini kita jos tenan matur sebab. Ini kita aku nengenya seminggu apa pokok wayang. Lah kon ngapa? Lah yang ngusung-ngusung apa toh? Pokoknya pun anu mbok cangik wonten pamdutan-pamdutan mangke pun sendikane menawi saged menawi dereng nyuwun ngapunten. Nggih. Iki dalange kok ikete kaya ngono ta? Apa ora entuk aku nganggo iket kok ngene sithik. Kosek to aku ora sana susik. Ngopo? Kok ketoke kaya jengat ngene lho yang buri. Jengat apane iki ya dasare ngene iki. Kok sirahe sing ora cocok ya? Yo ndase. Ndase ora sah sirahe. Oh, aku ora wani nek muni karo dalang muni ndas iki aku ora wani. Lan pi wis bacot to. Ndas. Arpa cilik e lenggah nang isor blencong iki ki dalang. Oh iya iki. Tapi ora oleh kok kowe muni ndas. Aku ora wani makane muni ndas iki ora wani. Malah ping 6 kowe ketoke. Iki sugeng dalu iki jane arep Mas Yusuf wae ya soalnya aku ora kenal ning Klambi Abang iki sapa to iki aja kenalan ora iya kembarane kawalo ya kaya Mbak Niken e kuwi endi kuwi iki lanang ya iki lali seling ngene-ngene lho ya keturunan Cina ya dadi oh mana senenge Leng Taiwong Leng Taiwong Kamdi meng keturunan iki nek sapa Mbak apa jeneng Leng Taiwong Leng Taiwong ya apa Liceng suwe iya Mbak bilang mantan mau ditan lagu Mas Iso lagun Langgam Putra Nuswantara bawa dandang gula dawah Langgam Putra Nuswantara dandang gula iki ana cakepane iya ana cakepane iya terus ana neh matur nuwun Mbak Tatin lan Mas Dalang Yusuf Ansor ya mugi-mugi panjenengan pinaringan sehat wal afiat saha laris jawipun amin matur sembah nuwun ya iki ajeng sing dhisik pinangkani nderek gimana niki anu saking Bugatot ya ya ini ada 3 amplop dibagi 3 ya laku matur sembah nuwun kowe njaluk dhewe iki jatahku kok ya. Gur amplope tak jupuke gek PN ya amplope. Kok sik iki mau kan? Jane gur. Wonten dandang gulone aduh. Dandang gulo nggih. Nggih menika menika Bugatot ingkang ngersakaken. Nggih. Ingkang peparing ngersakaken lagon menapa? Apa mau Mas dandang gulo? Putra Nuswantara. Terus mlebet wonten Putra Nuswantara. Nggih. Engkang pundirian kula manut. Oh, nderek sing niku riyen mawon sing diutamake kuwi sik. Oh, nggih. Sing wis kontan iki lho. Kok aku kontan karo kredit. Lah ya pekewuh kok jane. Ya ngono wae. Ya, Mbak. Monggo. Mbak Wani. Buka ya. Catatan dulu ya ora apa-apa. Soalnya iki ngono dikarang kalih. Oh. Cakepane piye? Mboten karang dhewe ora kok anak kucing. Anak kucing. Kucing dandang gula menika. Iya. Ayo Mbak Tatin, wah cah aku wis kangen suarane ngapa? Eh? Aku wis kangen suarane. Suarane apa apane? Suarane ora kok liyane. Anak kuwi mono wis genah ndelok ning YouTube wis ketok wah. Tapi kan urung ini, urung makno jejer. Hah?
Urung jejer. Nek jejer aku kacak adoh banget ta. Ya ora. Ya, monggo. Mayan. Mas tulis muni mayan. Lah kuwi luwes kok lumayan. Masuk nek. Ya Allah. Goleki apa Pak ne? Alah aku mau ngidak tule pendem saiki pines lu silakan. Mulai nek mlaku iki ngemet. Iki lho nek ora percaya iki lho delok iki lho. Wis sing salah sapa? Berarti aja run kek ana telo wae ben ora tak dengerane cangkir wis. Iya. Mending bawa danang kula nggih. Nggih, mangga. Tentu kalian kalian kan garwa kang sampun ngita nake kakali putuni iki ternyata iki sing dikitangke iki loro ta Pak ne? Nggih. Lah kan mau lho diwaca dua. Lah jan. Kenanggap wayang telu puniki mukia tatos putra perang kang sarwipi nunjul iki sing nampa amplop iki dong apa meng dom lha kowe aku iki ngancani ngene iki kok tak campuri suaraku malah tambah elek aku iki nyebut kowe nang kene ngene iki balekke aku sing nembang. Lah aku sing ngerti kowe iki kekuatanku kita nek kowe lho. Nek ora ngono ya berarti ndongake. Lah yo ono suaramu wis mlebu rata pentelengi kowe. Halo wis disulingi saka kono. Bagya mulia kang cinangka. Jumbuh kang kinayuh dadi kang kaesti. Sulinge, sulinge. Ngapa sulinge arep jalak jatah? Tulit-tulit. Oh, suling ora nganggo seragam. Dadi putra sembodo kang sinedyo menika kudanganipun saking eyang kakung kalian eyang utinipun anggere anu suling iki nyelani mak slemong ngono ning bedo semingkir mega nggih jan suarane apik ya mega Mbak Tatin nggih menika kalian ibu ya iya mega kene tak dongake saka kene ya ya joget ta ngesahke kuwi mau lho putra nusantara kok dijogeti wong ya ora apa-apa ya ora apa-apa wong ya nampa kok lha apa ndedonga eh mbah ya jenengan mak iki padha karo wis ndahar gaji juta wah bakane wis tak ndedonga aku iki nek ndonga ngene bayar 2 juta ra gelem iki ngono wis 2 juta apa pesan ndongake awake dhewe wae mangga iya mangga
Mbok yo sing bareng kancane. Nah, aku mau gaya maido. Lho kok maido pripun toh? Nubiyaga le sepal perang-perang tahun apik kok ngene kok. Eh. Oh, lah karepmu ki do kepiye ta? Lah sih bener piye? Eh, tetep kok. Kok ana ra rasa maido. Awas le sedik kuwi sing pernah tutupi. Lah kalau putumu kae. Kok mata jumuk latulatamu. Kamu kok aja sabet ke lho mbah disabet mungkin terek ngono marane ana wong kena resleting wi lorone ra sebene kok apa nek disabet nek apa meneh disebrut kan wae apike dislentik wae ya. Oh iya. Wah, mati koyo kan kurcili nek slentik tik ngono lho Mbah. Mati koyo Janaka nyelentik. Ya ya, aku gemes wis karo Mbah Waluyo iki dadi pengen nyelentik ginjele. Jangan dong. Aduh, ayo. Iya. Mbok coba men kompak wong telung ngomah de dhewe. Ayo Jakarta ora iso basa Jawa kon putra Nusantara. Aduh, nunu. Lho kok. Iya. Sengendang jan tangane nganti arep potol. Apa? Sengendang. Eh, tangane arep potol. No. Potol. Lah kowe mopo? Aku muni potol kok. Krungu. Kok ngono apa? Rempol. Oh, aku pengen bucek ora rempol. Pa, pa. Ya, wis matur nuwun menika mugi sampun dipimpinan Garni. Nggih. Mula Mas Sindene malah dong apa to tal. Iki lho sindene Mas Yusuf. Lah yo ben sinden-sinden karepe arek ngopo? Arek ngopo? Lah yo arek ngopo? Ngomong dhewe. Heh? Dhewe ra? Dhewe apa? Eh dhewe. Dhewe ya wis meneng wae cah cilik kok. Alah meneng bae. Mudeng padake ra. Kene iki nek kadang kula. Wong cilike ya kuat ngangkat gunung lho kuwi. Iki. Eh gunung iso loro ngimon. Lho ngimon ngene apa rasa ampuhe. Kuwi papat lho malahan po 5 e. 6. Kek nek 5 kuwi wong pira kira-kira? Eh. Eh, gunung mayang iki kok wong pira? Oh, cah cilik yo. Gunungan. Cah cilik ora gedhe. Cah cilik aman gunung-gunung. Sampeyan ki arep ngendika apa, Pak Ne? Aja mejeng ngono kuwi to. Nah, aku ki ngrungokke wedoen cilik. Mari apa piye arep melu ngangkat gunung apa piye? Mbok iya. Halah. Kok mbok iya? Ayo aku kesembrono. Susuwe kok mangkel. Ming nunggu kesimpulane padha kelingkilan ki apa yo aku kok melu. Ora. Dadi ngegangi. Ora. Dat? Ngrebab. Iya. Sing mendingan sampun. Sampun dipuntinangkani. Pinangani setunggal lagu terus menapa malih. Ki mau sing saking Mbah Wal kita ngrusakke dadi ati gelusawe. Nggih, Mbak Mega. Heeh, Mbak Mega. Dadi ati men direwangi dikancani karo Mbak Tatin kok jan iya. Wah iki PLBR iki. Pegang apa iki wis napa bayaran kok pegah. Lah kan megah kan punyamu. Lah yo bodho amat, tapi kan sing penting yo jenengan ngewangi. Kan gue yang cali iki sing penting awake dhewe ngadeg nang kene iki lho. Sepoti wae Mas yo. Pi, urik to aku mau ora disepoti ya. Alah ora usah, gegeden nyepoti semono. Oh, gede tak kempet tenan. Ya. Awas lo bro kancane.
nyuarakan wilujeng dalu Mas Da. Oh ya wilujeng dalu ki Dik Mega. Iya. Iki beda rembugan iki. Oh iya. Bentene pripun? Lah iki mau guru yel-yelan wae. Heeh nek iki alus. Sing apa? Kom, waduh ya serepot nah. Wedi cak ngomong kowe karo nyenteri. Kok nyenteri pripun? Belum mripate ngapa? Oh, dasar iki ngono kuwi kok ya wis watake dhewe-dhewe. Ayo aku iki dak coboke putune dicedhaki. Ya aku alus kasar, alus karo kasar iki gumantung lawane. Lawane kaya ngono kuwi ya diagali wae. Aku ya heeh, tergantung lawane. Ayo ngapa? Ayo ngapa glut tapi. Ayo, ayo. Eh, ayo. Orang mbok ya ora kaya bapakku ta. Kok kaya bapakmu ribut terus kok. Iyalah bapakmu sok ribut ta. Heeh. Lah jenenge iki ribut ya, Nak. Wakine ana omah kok teng kotak karo sing wedok ora mbira mergane ribut. Enggak lo kebocae. Wong iki nek ora disuhin. Lho kok disuhin? Ora gatok. Rande isin suhin. Oh iya kok beda. Iso tekan suhin iki ya njur kok. Iya. Sing tak tekoni, Mbak. Ayo, Nduk, gek bawa. Larase PLBR. Pelok. Pelok barang. Pelok barang. Ya singkatane kan PLBR. Iya. Kekerendi. Percaya ora. Paitane wong arep omah-omah. Ya apa? Wong omah-omah iku kudu ana garane. Wah iya kena ora ana garane masa. Aku nek sampean ra ndek garan aku ya omah. Ah, kuwi. Wong clap-clup ora, wis ana ora. Kok clap-clup? Garane iki tegese iki wong urip iki kudu ana garane, men kukuh. Matamu roban romo lambemu beda. Sing dimaksud Mbah Waloyo clap-clup kuwi garane sing dicelap-celop. Ayo nduk aja ngrungokke kae. Kuwi mau napa ya, Mbah? Nah, aja rasa dirungokke. Sing bangsa clabur ora usah dirungokke ya. Oh, ngene iki lho, aku ki nek liyane do rembukan sing kaya-kaya ngono kuwi aku ki grumeneng nek pisan muni kaya ngono kuwi. Hmm. Pisan muni ngalah-ngalahke mercon. Iya, ya. Bener. Jadi wong arep omah-omah paitane kudu bondo kudu rupa. Kuwi jumbuh karo kahananku. Dadi aku ki ngrabek dirabeni Pak Demu ku ya wis ora bondo. Ora rupa. Kake apa? Amung peksi pawitane. Mahar. Peksi. Mahar. Lah ya tenan ana. Yen ki lho tenan rene ning nggon aku iki gorgo manuk kacer. Nek manuke kaya api-api oh manuke. Ngono kok ya terlena. Ngono anggere aku ora mulih terus jam wis adem panas kok. Eh, sing meneng anake ayu ya, Pak ya. Heeh, monggo iki ora jarak gur tanggur ta bayak pegel dadine. Ya rumah sana iki, iki anake iki, Pak. Lah, anake niki napa? Aku biyen dirabeni bapakmu iki. Nggih. Aku wis Lah berarti niki dadi bapak kula? Kudu. Kowe meteng pirang sasi? 5. Lah nek wong meteng iki pirang sasi? 9 sasi 10 kilo. Isik uman pirang sasi aku lumayan. Isa iso melu urun. Eh berarti aku dibab kedua anakmu. Ya kene iki anake mbuh ge, kene munggah iki anakku wis ngono kae. Ya ketoke sing kono modon wong kene wae beda. Apa ya sesigar ngono ra? Mulane kok beda adoh. Ya ora nek adoh ngukur kene Wonosari. Ayo nduk. Emang ati pawi tane aku pahit aku ati kok nekat aku alah ati tok ya ora urip lek-lek eneng ati aku kudu nganggo usus jantung cinta tok oh, dipakani apa Mbah? Loh, bener nok iki. Oh iya ning sing penting ra digaran kowe mau. Nek jaman saiki wong ngarep omah-omah iki wong do seneng iki gur paitane rupa. Dadi nek takon, "Mas beras kuntek santai dik kan aku ganteng." Ayo gur ngono. Mangan bagus. Kowe panganan ganteng. Ganteng iki marai mah karo asam lambung. Nek iso Mbah.
Lah akhirnya ada apa-apa aku ganteng lho orang memangan yo mae kumat. Lah mulo kuwi lah nek pawitane gur ganteng gur rupa lah. Ha iya. Lho kembung. Aku arep elek kene iki suwengi kan 4 juta. Bayar e? Bayarmu. Nah nang wong lena. Kaya ki copet to, Mbah. Pemaling. Lupa pisan kenopi pisan dadi luput pisan kenopi pisan dadine ping pindho pur sesah mangke riyen Pak De sabar we sulinge dangdutan kok nggo nyulingi dadi ati lah ya sremberet ngendikane Bulia Pak Wariso gadah saingan lah apa-apa ya nduk ya yen ampang luwe iki bojoku ngincer gelangmu wae engko nek lena disebut mundur senengane aku iki dadi bojomu tak rewangi gresek lho Win gresek piye to Pak gresek ya pokoke barang-barang sing ora kanggo ning nek dong rame iki malah mengentuk 200.000 sedina ning nek dong sepi entuk 2 juta kok iso kok iso lah nek sepi karo nyolong helm bareng didol ngono lah tan kena ati numbas harta ya dadi ati nanggane pamundutan denok mega monggo dadi ngeli sing kaya ngapa
Kene girong apik jenengan iki Mbah Mbok girong wae. Wah iya malah ben bengi melu. Nah. Ora ben bengi melu ke melu ngopo? Melu girong. Ya nek do latihan utawa pas pentas lah nek ora. Girong dhewe. Girong dhewe dren wong edan. Karo kowe girong edan sing edan men loro. Ayo. Ayo iki kan pakem serak gracia kono iki dulu kono. Ya sesuk arep mampir ana sampean. Ayo. Weh. Oh, ora ngono. Sampeyan iki ngilang-ilangke lho. Tilik sedulur lho. Ora ngono, mong waduh wilayah pakem iki biyen karo saiki beda. Nek biyen ki saelingku kuwi ger 4 meter kok saiki dadi panjang banget. Biyen ki ger 4 meter sampeyan nek kono. Wah, lengku mulih iki mergo nembang lho aku biyen iki. Hah? Nek nembang piye? Lah ya kan disel ngono sang-sang ngono kok. Terus kancaku ki aku sudah tak seperti dulu. Oh, wis mari ki. Terus aku yo nirokke lagu sing bener no. Iya. Aku masih seperti yang dulu. Malah dikencengi gembokku slek. Ayo. Rung mari berarti. Rung mari. Heeh. Kerene iki aku. Kok iso bebas. Karene. Lah iki tunggale ning kene. Ya wis. Sing to maksud iki tunggale endi? Ono. Ora. Iki ta udah aku ketemune biyen karo Pak Demu rak ning gedhu to, Nak. Kok nang gedhu didusi. Iki yen biyen ora patek dong. Tak gua mulih tak dusi tak umbah banyu uyah. Kaya kela wae. Dek dadine kok ngene iki gene sprene ya sik seger. Gurih ta, Pak? Seger apane? Seger ubah. Monggo Mbak Mega. Rindu mengitat hati. Hutan.
Sedaya pamrutan setunggal-sunggal sampun pun sendikani. Pun sendikani. Dadoskan panglipur kinaryo jampi saya. Heeh. Oke, yo meng kari Mbak Tatin iki kok. Ya nggih, monggo. Aku ngopo? Heh? Aku ngopo? Lah rene iki kon ngopo? Kon rene. Rene iki kon ngopo kok tekan kene kok takon aku. Lah sing kon Mbah iki ayo melu aku ngono, Bapak mong. Ngono yo gur melu. Yo ora kon ngopo-ngopo yo takon padu karo kowe. Ngombe bareng bener ngombe sik. Iya. Wong ayo karo ngomong apa? Menungso iki ora nggo ngombe ngorong telah. Iya kok. Ngorong iki ngelak. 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 Yo silakan mimik dulu. Ora arep ngemik. Nggih. Pengen tak mii. Iya iya, rata-rata. Iya. Mbok mau ketno iki omong, ketno ngejak padu sebulane gara arep njaluk mik to. Iya, ya iki lho iki. Wong liya tawani bapakne ora. Anak karo bapak ngendi anek ora. Lah ya sopan santun iki godhog. Lah ya sing nawani iki dhewe-dhewe. Nek kaya Tatin ki nawani bocah wangun. Nek kok sampean ku dudu Tatin sing nawani. Lah nek iki nawani mimik wangun, aku iki ya nawani madan wae rasane. Lah iya. Kan mau wis mimik. Wong. Oh ta. Ngecen. Ayo. Alah. Alah. Menangkan ini pamundutan mana pemalih? Rano, Rano pamundut. Oh, anten Caping Gunung. Caping Gunung, ono sambel kemangi. Sambel kemangi, genten. Podang kuning, ya. Podang kuning, genten. Napa pemalih? Rasa ngendi sampean mang milih? Manut. Men sambel karwane lenge cak. Cepu di. Podang kuning. Lu senengane manuk tuh, ya. Iya. Kono, kono Caping Gunung, kono podang kuning. Tadi nih, podang gunung. Podang kuning, ayo. Sama nak jeng minangkani karo sopo. Kula manut panjenengan lah. Ayo si milih kau. Pamurbo kan wonten panjenengan. Wala nabis kene iki yo kono genti kau. Ya. Kene iki meng. Milih om milih. Kau dinaik dinaik kuasa penang milih sing di. Jenengan sing milih pak. Kau tak naik pelilah kok. Nah aku kira milih. Apa? Pelilah. Eh, kayak apa? Pelilah. Iti pelilah. Uduk memang orang orang nyonongi aku rabudek ya. Kasih kok saru. Sing saru aku muni sama mestine tak ne piye balena no Lila Duk heeh aku muni kuwi kok nek wis kebacut keprucut ki aja kok takoni kuwi ora saru pancen ngono kuwi piye sisal nek muni palilah ki bahasa Indonesia tapi sing bener Lila idi palilah la iya pagi ora ngono kuwi ora nganggo idi ora nganggo idi mbok sesuk neh nulis idi. Lah yo keri kok yo. Terus ora nganggo ele. Lah, dicepetke wae dilangi. Pokoke di pli. Oh iya. Saling ngapa wae dicepetke? Lah yo. Nek alon piye? Artine beda. Kok iso beda? Lah sumane kuplo. Kuplo. Nek lek nyebut alon dadi kuplo. Heeh. Nek kuwi mau plinteng. Plinteng. Nek cepet nek alon dadi ketapel. Eh, utuh. Iya. Nek alon dadi ketapel. Ah, jenenge bahasa Indonesia apa awale mau basa Jawa. Nek alon ya dadi plinteng ha dadi kowe. Esuk aran. Kaya dibawane ya isih yahene iki. Iki sing endi sidane apa iki wae? Pesang eh ngangge sinden mboten. Ngangge ngejak sapa, Mbak? Ya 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 ya, ngejak sapa? Milih. Di. Wah, iki aku rasah milih iki merem sak-sake gelem aku wis. Wong dikon nyanyi sak-sake. Ya ya, ya ya tegese maju siji-siji ngono. Iya. Heeh. Kalau dipilih nek lho, Mas. Bangan-bangan to cendhe wae wae wae. Sapa sing wis sing ngoto jalan ketua yang kali ngisani kendi jeruk purut mambundut. Dempule kakek-kakek Cina gundul mlelet tekek sir gedul ceklek dempul tak etok gendali teji persino mlayu adi uyak asu telu nang enunge nang epus tiba iki. Oh. Tiba iki. Dil kuwi dil. Heh? Dil sing kuwi to? Nomor 3 gange. Ah, dil. Mbak Nikan. Ya wis yo, sepati Mas, menang yo. Apa cing lontat? Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu Mbak Tati. Kok dibedhei barang ya? Hah? Kok dibedhei saiki? Ben tau ucul. Ayo kuwi nek ora dibedhei ganas. Kok dak nyangkut. Ayo justru nek dikae kuwi engko ndak malah nyangkut. Wih, kaya ngono to Niken we dibedhei kok aku rentuk. Weh, lha delok-delok pakanane wong iki. Lah kok pakanane
Lah nek iki roti bar mangan diombeni kono lha kowe gudangan lho. Ah terus? Ayo kangelan dututi kangkon. Dututi. Bayu sambah ki lho angel cok tugel. Tambah sik endi kowe? Kok sambah nyangkut. Lah mancane kowe. Ayo nduk. Iya. Ya sapa-sapa sik karo. Sapa-sapa dulu. Apa gemar? Dulu sapa-sapa. Nggih, ngaturaken lujeng dalu sedaya pamirsa ingkang wonten mriki ugi ingkang mirsani wonten dalem. Lah iki mau le latihan sesore omong ngene iki. Saiki nek nganu kangelan ya dadak. Ngono ya. Ayo. Nek ngingkem. Iki ya wis tau tak coba tak pasangi ngono kuwi. Nggih. Kula undang-undang anggere muni ngono. Mas, ngono kuwi le mingkem suwe. Mas. Lah iki ukurane kudu nerek ya kok ngene iki kan ki sing cilik. Lem oh sampean gugudan no. Kok. Lek balekke lambene ki suwe banget lah kecangkong. Anjir mas. Ora kene mutuku kek nang dito kawate. Lah wae netel pan. Iya. Kawate bendera tok sing dito. Iya bener. Mula ge tak copot. Ngono kuwi kan ngangge ukuran sesuai cangkeme to, Mbak. Lah untu kok cangkem. Iki nek sing tak ukur kudu cangkeme iki. Gek kowe. Aku apa? Mune cangkem yo, Mak. Oh, acara-acarane elek. Kowe do iso dhewe kok. Ayo Mbak Niken, bawa. Iya, Mbak Niken, monggo bawa Mbak Niken. Awas le mingkem. Nadyan. Malah kaya ngumpet apa. Nadyan wujud permen coklat temong peksi arpa rupane ming manuk rupane ming manuk nadyan wujud temong peksi arpa rupane ming manuk ning burung rasa kok rekoso men kaya aku biyen yo agawe tali ning bro lamun yo ora iso mingkem nah kok biyen rontok kok esuk jedar ngene iki gek kowe ndal tulung aku gek tak garet ya ana ngingkem iki kok sambatan mbah wedi sing jenenge lambe ngancing kaya nggon aku dijoni aneh iso naleni katresnan. Lho iso. Kepiye carane naleni? Saya orang ngasih dawa kaya tali apa ya tepung nek naleni. Nek tepung terigu. Wong dawane paling ora ya ming sak mono kuwe. Ayo nduk, ora usah ngurusi sing dawa ora sing cendhak. Mentok-mentoke 20 cm nek kaya elang raja wali ngono. Halus manis tur merati manuke halus legi nyenengke kok legi manuk legi manuk apa legi kutan setrup kok setrup manuke yak-yakan kutan apa setrup setrup Trop pakai taline bronto pengpidur apa pun nak alas manis saya. Awas telo pendemik gelundung ayam pelatih utah keno lo alah malah utah ayo pacitan ini iya. Telo karo kacang ya. Ayo kudune bersyukur wis nene iki dinaiki pacitan. Ora lho. Kan iki kaya ono gedhang lah iki ono gedhang tradisional kabeh. Heeh. Iki dadi kesenengane bojoku anggere. Wah, aku kuwi gara-gara gedhang wis tau kewirangan. Lah ngapa? Lah kuwi nanggone Mas Sulis kuwi lho. Ngapa? Kudu adres aku ngeyup nang ngandhe omahe ngono ora nang wong nang gedhang mateng sak liruang entuk pangan terus barang wis rampung iki sing di omah ki teko ngono aku yo Bu nyon ngapunten gedhang ini kula mangan sak tundun ora apa-apa Pak Dhe wong sok mengi cok dipangane munyok. Gue pakan sing aja. Munyok yo men anggere entek selirang aku yo.
kaya senengane kok. Wasemingkun kula la. Pak, Mbak Niken kok nek nembang kok ngendet anggo masih mundur ngene ya? Suara iki nek cilik rada didoke nek gede sedak. Oh berarti nek terus dimainke ora mung tegut ngono. Sejene ngono kuwi sensasi. Wah. Mau tak mati kok maju mundur maju mundur. Ngono iki ben metu Mbak suarane. Oh carane ngono kuwi. Aku kan urung ngerti. Napa Mbak Tati mboten sok ngoten? Mboten kula mek biasa wae meneng wae ngene. Iki mulane iki sing takon maju iki senengku lek ngene iki. Wah, kurang agresif itu. Iya, gimana ya? Oh, jenenge nyuwara kok anggo agresif iki lho. Iku takon Pak Demu ku biyen aku biyen ora anggo ngono ku ya Pak De ya. Wis pokoke kurang cenanangan ngono mek lak wis. Biasanya era percaya delokan Mbak Niken. Iya. Nek nembang rak di ngenek-ngenek ki. Ayo sensasi kandhane kok. Lah iya aku iki pengen ngerti ngono lho. Lah iya, lah ning klewer iki, ning klewer weruh pecut iki takon iki regane pira ya kira-kira ngono kuwi. Kan harus banyak gaya. Ngono ya. Gaya apa kuwi? Gaya wong Maluku bareng. Goleki si podang jenar. Oh, goleki ngono ta? Penak to, Mbak? Minggu eko, wek. Ora penak. Ora stabil suarane. Kok ora kulina. Oh, ngono. Nek jenengan kulinane lak sing dianu ki ngene ya. Ngene ta? Sing dianu kan aku kulina meneng iki meneng iki ya meneng dadi ngene iki ora iki ora iki ora. Nah, terus ngendi sing obah? Yang lainnya. Oh. Lah tujuane kono kok cah cilik kok le pitet sih. Niki juga kula dititipi salam nggih Pak Kotanto. Apa iki? Kok pineng? Endi ora tulisane lho Mbak? Enten tulisane ki mau. Iki lek ora ketok lah sing nulis ki ya ora ketok sing maca ya ngene iki. Iki nek wong sing ngerti pancen ya ana tulisane ngene saking. Salam katur panjenenganipun Bapak Kotanto, Pak Haji Kotanto. Saking Pak Dajat Pak Jadi nggih, ngoten Pak Kos. Kuwi wis gendalu matur nuwun nggih, ngoten mawon. Sampeke punan. Nggih. Salah ke meneh, tulisannya main hilang. Nah, ya. Kuy apa lo? Piring kok. Ayo, no tulisannya. Ibu bunga ngatiku biagane udah bayangke. Oh tau guyang-guyu. Ayo mbayange engko terus dipraktekke. Oh tau. Besok nyanyi ngene iki nek nyanyi. Nyanding bisa dadi tombo. Mas Yusuf iki dapat salam saking Magelang Pak Jumbo. Oh nggih. Lu jendalu Pak Jumbo. Manton nggih lu jendalu matur sembah nuwun. Kalian Pak Doto Magelang. Nggih. Wah lho Magelang kok mentu. Unggah banget sing dokter sami. Kula sampeke sampun. Monggo podang kuning. Yo. Iso awan ning omah wis ora krasa. Thank you.
Iki mau ya seraginane sing Mas Kimpul kuwi sing tak senengi. Heeh. Bengi iki didadekno pacitan. Ya. Saudarane kuwi telo pendem. Telo pendem. Sapa sing arep mangan Kimpul? Heh? Sing arep mangan Kimpul sapa? Rumah sawu Kimpule akeh banget to. Kimpul. Kimpul. Lah ya Kimpul. Kentri. Kae udu Kimpul. Kae Kimpul kentri. Iya, nggih, wis dipinangani mboko siji niki, Pak. Iya, wis banget pinangani mboko siji. Iki diwacake iki, Mbah. Kene. Iki jenengan karo Mbak Tatin men supaya ne sing maos, ya. Apa? Kuwi di anu dhewe, iya. Ya, Mbah Aro. Apa iki? Iklan. Oh. Iklan apa? Ngatur menika wonten asalipun Bapak Ibu para pamirsa bilih Mas Dha menika ngawontenaken yena kaos. Tulisane Mas Dha. Tulisane Mas Dha. Sinten ingkang ngersakaken monggo janjane menika arep dindumke gratis. Namung gandeng kaose niku cumpen ping sithik. Lah dinggo syarat sarana ku nek gratis ndak malah rebutan gek dosu. Ah leres niku. Kanthi menika dipun ajike mawon menara rebutan nek sing kaos ilengene pendek regane 75 nek sing lengen dawa regane 80 kur men ora rebutan. Terus mundut dipun wonten pundi menika? Wonten sireh sireh pundi tim streaming? Oh live streaming. Oh ngaten nggih, ora mung kaos tok bakul, ora mung kaos tok, ana jaket. Oh saya ngerti jakete. Nek jakete pinten? Jakete piro? Sami. Oh lah kok dipun piro dhek ngaku dhewe lah kok sami ya mending tuku jaket. Aja kaya aku lho. Dol-dolan kok rugi. Lah kok aja kok kowe ngopo? Lah yo aku ra. Kon dodol ro bojoku to. Nek suwi-wi iki pira Pak Den? 10.000 aku. Bener kuwi wis bener nek aku kuwi bareng teko bojoku Bu suwi-wi iki pira? 20.000. Bacot tak dol 10 mulane diborong. Jakete benten regane nggih. Benten. Nggih, saged bertanya di sana. Nggih, mangke monggo sambetan kalian menika. Streaming wonten sisih menika. Kaos saged mangke. Monggo matur sembah nuwun rawuhipun Bapak Ibu paring donga kalan pamuji tentu kemawon ngaten wonten sanipun. Nggih, monggo matur sembah nuwun. Nggih, nderekaken Pak. Lajeng wonten pamrutan napa malih? Iki mangke sing ngresake apa ke caping gunung mangke. Nggih. Iki aku roh batine sampean iki roh jane wis gatel arep Juli. Mboten menane umpamane niku malah endo malah terima kasih. Dinggih goro-goro mboten nawar wong kula mangke tekan GRGR. Napa nggih? Nggih. Oh, lah nggih siap. Kali Mbak Tatin to. Nggih. Heh? No. Lah ngopo? Iki mulih sik ya sesuk-sesuk bali rene. Oh iya.
ya wis kari iki ta opo ya wis nek garo aku ya wis garo aja nggih pun tak teruske lakon sik siap monggo mangke kala jengaken wontenipun goro-goro nggih matur nuwun monggo heeh matur sembah nuwun ayo mbok munuruske lakon ayo Pak sing disuwun pamujine muga-muga sak pengre adicara iki tansah rahayu wilujeng slamet sing nanggap slamet sing ditanggap matur sembah nuwun yo nggih Kang Saran yo biasane Semar iki ngono kuwi kok ya tak njeluki Mbah Waloyo karo Mbok Suhin iki wis ana kene niki pun dugi mriki lha nggih wis soalnya nek mboten kula geret mriki gur jajan bae niki jajan apa jadunge niku kan sampe mlayu-mlayu tekan kono mau jajane malah arep anteman karo bakule lha kok iso mangan bakso kok ah bareng wis entekno tantuk Pak nggih lha kok kon bayar loro. Lah yo jenenge imbo kok yo sampean mangan sitok yo mbayar sitok. Lah nek imbo yo kon mbayar. Lah aku sir kok arep imbo lah sing nari kono-kono dhewe lho tantuk Pak. Lah nggih nek ngoten. Lah kuwi iki kur basa-basi kok yo sampean. Lah ana sesuk meneh iki nek jajan iki neng nggon toko sing gedhe tadi biasa nganggo ngenyang barang. Toko gedhe iki yo sok ngapusi. Kok ngapusi piye? Lah aku tau neng supermarket. Heeh. Nukokke susu putuku to. Heeh. Susu untuk 5 tahun. Lah kuwi tolong dinontek lho. Niku ki umure lek kowe iki untuk umur 5 tahun ke atas ora kok 5 tahun lha wis kedaluwarsa. Watene ya terus sugih kok sampeyan tuku susu kanggo 5 tahun. Lah aku ya wah iki ngirit putuku iki tak tuku kesaleng kanggo 5 tahun iki. Nek kesuwen ya kedaluwarsa. Oh ora gene ngomahke pirang-pirang tahun ora kedaluwarsa. Lah iya. Enak wae. Lah kene murni kok ya. Murni apa ya ora? Lah murni kok ra bojone sing piyaga. Ayo. Iki bengi iki wawa waranggonane pira iki jiro lumat mono. Wah, pokoke ngengreng berjajar-jajar sing kono iki ngendi, Mbah? Menika ler. Kulon lho. Kulon aku ora bingung. Sing kulon dhewe ana Bulia, Butarni terus Budia sing full senyum kuwi Bu. Menika ora manut kepercayaane dhewe-dhewe. Mulang nggih. Kula ler. Terus ana Mbak Yoga, ana Mbak Saras, ana Mbak Niken, ana Mbak Anggi karo ana Mbak Megao, mbok menawa ana sing badhe apa jenenge ngejob iki sedaya nggih apa campur sari ini belum. Nggih, nggih saged campur sari, saged campur gending-gending. Mbak aku ya ditawake Pak. Campur saru iki. Lah monggo Bapak Ibu nek ngerjake bojo kula niku ngebot-bot. Lah tegese iki ya campur sari ya iso kok yo ditawake. Badhe kersakake. Niki bojo kula niku lomba sinden sak Gunung Kidul nomor 1 Alkomburi. Nggih pesertane 10 ning sing 9 bisu. Ayo. Tak kira wis kok. Wes sampean yo lemarai kleru. Dadine yurine yo malah muni-muni to. Lah iya no, biasane. Gurune sinten Bu? Bojo kula aku yo. Heeh. Gondes ono kok gondes. Dadi preman to gondes. Pas pasno dhewe. Nggih. Nggih ngeten anu Mas Dan iki kala wau. Nggih. Garwanipun Pak Kus nagih. Nah, kala wau rak ngersakaken caping gunung dereng. Oh, lha nggih lha. Sinaosa Bapak tak sampun sare sajake. Ya ora. Lah jan sengaja Mbak Waloyo nggih. Kok ya ora ramuh. Lah kok piyagane kok lunga siji? Mbak iki becike rasa. Lha kok becike rasa? Mau ki rasane ra patek penak. Lah saiki takon ora rak wis penak kok ngaya. Penak urung, Dik. Kudu berani ngapusi. Yo wis rasa ngurung penak ya. Langsung wae. Nggih, arep suarane kaya ngene iki napa apa ya? Ora apa-apa lho pancen kene. Karo tak ngenteni gareng karo Bagong iki mbodone. Aku saiki usum duren nang ning duren. Sak jalan-jalan ming mambu duren aku. Aku mau durene pinten anu Bu. Niki 80. Wah, mbok 40. Heeh, le ngeneke diunsalke ya. Kowe ne bingung. Ya duren kene karo Gunung Kidul ki ya beda lho. Mosok ya padha wae lah. Beda lho. Bedane kon ngendi? Lah nek kene iki duren sih. Nek Gunung Kidul. Duren gak. Kaya semu mai to kae nang ngene dhewe. Wah, padahal ya logate cen ngono. Saben wengi. Tesih kiat. Boten lah nyatane niku do brojol boko siji ngono kok. Hawane adem ki wajar. Halo. Mas Pungpung. Bar ngudang anake. Monggo nggih.
lapo melu nonton. Neng transitan kok putune kok anake. Lanang apa wedok putune? Mbah, mbah. Aku ya ora takon. Yo. Jengleng. Ko suhin iki wis arep nuwun sewu, amel sewu wis apa lansia. Wah, ya semangat wis bener iki. Luar biasa. Jenenge lansia iki umur 40 taun kesana iki wis lansia. Lah kok arek aja sembrono kok nek ke suhin kok lansia. Lah ayo wis iki Senin wis tabone pos yandu. Lah ya saiki tak timbangke anggere sedina mundak rong on sedina mundak rong. Neng barang susu iki 3 kilo. Wah, iki ya lucu kok. Kudune nek lansia kaya aku iki ya le nimbangke kok aja ning nggon kodhokan kae ya ora kosan nek aku wedhus. Lah nek posian durak buka kek nang dodol jagrak kae tukang gak deli karang ya kae genteng aku. Ya tua ya tua ning nek karo bojoku kudu tetep kok gemateni. Ngene, tua ya aja minder. Entuk titel utawa gelar mbah iki melalui beberapa semester. Tahapan. Ya. Mas. Pak. Pakde Agimbah wis pirang awah pakel. Terus ngomong gampang neh mung lakoni angel. Lah masa kok duwe putu to? Ya sampean putune telu kon ngundang mbahne kok om. Mbah, Mbah Yuyo. Lah iya. Lah kene kok om. Lah iki ra mbasake liyane. Anakku kuwi wis ngerti nek karaku kuwi ngundang yo Mbah. Wong wae wong kok ajani om. Om ya. Sik pancet ndang om. Yen mamacang nang karo among karo janur janur kuning bojoku rada bindeng malah suarane apik lho wingi daerah bindeng ra apik kaya luweh halus nek bindeng iki luweh tur bindeng iki malah saya pinter ha ora iso kok bindeng kok pinter. Sebutno buah-buahan yang di depannya hurufnya N. Apa tiga ini? Saja atau empat. Nangka, biji, nanas, loro, terus pelupuk. Lah nek kowe apa coba? Nek wong pindeng kok cukup iso telu. Nanas, nangka, nokmat. Tomat. Tomat iki nek wong biasa nek wong pindeng nokmat kok. Ya wes. Kira tak kira arep saru kowe mamunin. Heh. No. Ya no, Mat. Good night. Wah. Hop. Ya. Arep ngantuke sampean semangat. Lah iki senam pagi. Senam pagi, heeh. Iya, gek iki lho aku ngatur gijian jam semene iki. Pancian. Sapi teng. Lah piye? Sapi teng. Kae jare sapi teng. Pancian sapi teng ya ora neng. Pacite. Woi. Sarapi. Kok gayeng ini gayeng. Wajah rumah saya kok ono rebab kok tukul apa tuh ini sarat sarono tukul mangan ini lah buat aturan itu gedang limo terus kacang rong piring ini aku yang batin ini perbab kok juga kan kok bleder men telo nah iya penuh
sudah udan panas capek. Lagi aus kena lagi mangape diuntal. Gono ayo Jula Juli aku kangen ya ngerungoknya Jula Juli ini sampean ini bengok ke raut senggah patruk rengkeng rengkeng sing bener sing bener sing bener ya tapi ya bener ini iki kurang jreng oh ngono kurang jreng kurang nomad ya iya waduh kok kini ruang wibit kok kisah roh gembludak iku Alo Lengida. Nengekno nek mangan sukun ora keturutan mangan klepon entek sepiring. None none. Wis pirang-pirang taun ora tau tanggapan. Nganti blangkon nggo ngendhok kala jengking. Hah. Ngono kuwi ra Blangkon aku dhewe. Se, iki caping gunung iki ya pamundutan saka Pak Mul. Oh nggih. Saka Piyungan, ya. Digabungke wae engko ndak ben ora ndobel ayo reng. Diwaca isan kabeh engko ndak. Ya, iki gubuk asmara iki urung di Oh, nek mlebu ning caping gunung. Eh. Ya lorek. Ora akeh iki tekake ora lorek saiki Mas wis anus sembagi. Sembagi kaya kaya klambi ae. Tekake kok lorek ora neng ngono. Larang ya, Mbak. Tuku ketok nang Banyuwangi aku bengi jalu ati semayani. Ini utah Pak Bu Bu Pak Ayo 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 Sukan lalu Porong Abang Ameres Mungkitan Sabina Ringar Bagi Mulai Mersani Wayan Sabani Wonten Dalam Mabur Pak Haji Lano Senan Negos Mungkitan Sampin Maringan Selamat Basuki Wibet Nganti Bagi Raiku Kandi Sesok Lancar Golek Sandang Pangan Lareja Amin Sengkat Kungan Iki Keresok Tak Dungangi Selamat Kapek Pino asaken rupeto tan sati makan mateneng anugra lene iki nanggap wayang jare sing sepisan dinggo hiburan sing ping pindho ore-ore kabudayan wayangan kanggo tuntunan uga tata Santun yakin mesti dicokong ngelingi sing digelar budaya Jawa ayo dulur eling marang pangeran ngeling ana nyawa kabeh mung gaduhan bondo donya yakin iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung samir pancen saiki jamane wis hebat ning kok kono isih ana menungsa sing bejat la opo
bener dunya wis arep kiamat, kono banjir kono gempa gedene ora makak. Mula kanca kabeh ayo do tobat, kelingono sesa lamun wis ana akhirat. Mentem wae ra masalah akhirat ora disuga kuwe donat. Wong sing ana kono dulur jare mung gembele molae kap. Sae sampe le nyuwuk kaya ketawang lha. Ketawa jilat-jilat. Kita matur pun ingin dipinangkani. Ayo. Benerane Pak Gusnanto. Bakonge barang kok beda. Ben aku saiki wis suwe ra ketemu sampean. Aku bareng nyawang. Bakonge ki amet sewu ning aku amet amet lho. Malah kok tukang kendang. Nyol ngapunten lho Mas. Kaya tukang kendang yo eben. Oh. Arep ngapa? Ora apa-apa. Nek aku njaluk ngapura lho. Mboten napa-napa to Mas? Maksudnya nek njaluk nesu to Mas? Mboten meng ngambek. Nesu karo kowe iki ora ning gunane. Ngus ora dirasa blas kowe iki. Dunake apa-apa sing penting nek njaluk ngapura le. Ha iya. Ngene iki. Ayo iki leh ku ngreasi sesore iki. Rambute rambute kancaku. Iya enggak apa-apa kuwi. Ndi? BTL wis janggala. Oh. Mulane mlangkune saka kono kok sempoyong. Lah ya wis. Ngene iki. Dadi ngolati dadi bangong. Ora sang ajari aku nek mendem ora ketok wong mendem. Oh. Mergo sing tak ombe wedang putih. Oh. Aku. Ayo. Ora apa. Pendereng. Wis. Ayo. Malah tenan. Ayo. Dintekne Bu Suhin. Nah. Orang ganggu lah kaku. Keprok botol di sana malah. Nanti keprok botol. Ngawer. Awatan syarat dan. Besok tiba tau nak kembang. Rapo
apa-apa. Sikilmu kok jejelalatan. Ibu ora apa-apa, sing penting ora overdosis mie instan. Sokar bisa. Yo yo. Blondeng. Oh. Ana niatan istirahat lingguh apa ngono apa piye? Heeh. Ayo bintang tamu ku yo nganggo selane, kowe ki ora kaya ngono hargai bintang tamu. Ben aku sing ngene iku ora urusan apa-apa. Iya yo. Ora ngono. Dadi saune-une wong karang yo ora sadar to nek. Iya aku sadar nek aku agak ora sadar aku sadar. Ora sadar. Nggih. Aku nganti tak rewangi adol apa-apa. Oke, monggo menika wonten gubuk asmara sing menika badhe nyerat. Ana Mbak Yoga. Ya, wah sing dipilih sing anyar. Wes aku ki Mbak Yo. Mbak Yo. Ya. Sepati Mas. Ya, Sepati Mas Kimbol. Ya. Pelok Mas Lendro. Monggo. Yo. Maju kene Mbak Yoga. Selamat pagi, Lucengen. Selamat pagi, nggih, Lucengen Jang. Oh, lah ya wis esuk kok ya ora kleru. Ha iya. Ha iya, iki jam setengah telu wis. Padha karo senam pagi awake dhewe ngene. Iya, ada lagunya apa? Lagu ini Gubuk Asmara. Iya, Mbak Yoga, lagu ini Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Langsung seragen ke Mas. Ublek tak? Iya. Ayo, ublek, ublek. Iya. Ublek, guta, tak guta, tak guta. Guta, tak guta. Hei! Hei! Yeah.
kemana-mana. Angger sak keplakan iki nginjen kene angger. Ngopo kok nginjen kono iki ngopo barang? Lambuh angger. Tatatang. Kuwi iki penghayatan kuwi iki ora kok nginjen. Eh, gek sing tak senenge iki nek kuwi ngendang iki entuk karo iki lambene. Yo menyesuaikan. Dadi iki karo baca notasi kene, notasi kuwi. Soale kudu cocok tatatang. Aduh duh duh. Lah tatatang. Ana lho sing ngendang ini ora cocok karo kene. Tantang ngene iki kene iki ndak tak. Kene deng ngene kono. Lho piye iki? Oh, senengane paedo nganti kaya iso. Saling ngendang saiki. Lah aku kene tak ngendang piro? Maedo wae kon ngendang mana. Ora rampung lho. Atanan. Joget kepiye? Napa? Kepiye kepiye mau? Nganggo pargiyo kae lho. Lah kepiye kepiye? Pargo yo pargiyo. Mau kepiye? Nek penyanyi-penyanyi kan ngono entuk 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 entuk. Klaru. Lah piye? Sikilmu ki ra ngono kuwi. Lah piye? Sikil tengen rada mengke sithik ini ki lho carane ki ora ta. Heeh, ngene. Kali piye, Sali? Terus dugahke sithik kuwi. Heeh. Ndak kirek nguyuh. Sali balen ono. Wis tak baleni jupuk uang pargiyone ngene lho. Pargiyone ngene. Waduh, langsung lu viral. Ade ki men di men jupuk anakmu. Tutorial iki lho. Pargiyo. Alah. Kek wis ke pargiyo ono. Aku sampean guru. Aku jenengan gurune kok. Si si
sikil tengen rada diangkat sithik. Nek sing nek iku ra kiyuk ngekire nguyuh nek sing pargiyo bener kiyo. Ora boyoke niki. Nek iki rada muni lah nek kowe ora. Pun meneng kok. Ayo pargiyo. Wonten mriki wonten sing asmanipun pargiyo. Apa? Yo yo tak ke. Jos tenan. Iki kreasine bukan main. Wis tenan jaga saiki. Sapolah-polahmu iki jian cocok karo kendang. Template kendange jenenge. Template iki apa ya piye iki? Terima kasih. Nuwun nggih, Mbak Cai. Oke, sama-sama. Pun dikasih ini. Oh, iki. Heeh, iki ana Nawala. Ya, diwaca. Mas Goro-goro. Saking Pak Haji Lukito wonten ing Jakarta nyuwun lagu pepiling ingkang nyekar nduk mega nggih. Oke. Kagem sedulur Mas Daga Lover Indonesia. Salam kompak selalu guyub rukun pas seduluran sarawase transfer 250. Matur sembah. Ya. Sing keloro nderek tepang kula Mas Dasril Sragen nyuwun gending lali janjine wonje siap ya mengkolek keri dhewe mbah ya dipinangkane nggo pinangkane sing pundi ya iki pepeling iki mau ana sing ngresakno pepeling cek tak golekane wong mau ana kok nggo ngene iki apa wis kebuang catetane ya nggih detek siji karo sik teko niku mau ya wis intine mau ana sing ana pepeling sing ngresake pepeling ya ayo Dek Mega seperti Mas Kimbol meran orang ngelangut bocah ndak guru ya guru ngantuk ya Ketebuk meng pisan biasanya pintu lo ketebuk. Nek ketebuk apa yang bola balik tidak ketebak ketebuk. Oh, anu saya ngerjake pepeleng gini sekolah Pak Suratno PGRI CT nyuwun pepeleng. Jeng ngaturakan Wilujeng Enjang Rumien Masda. Oke Wilujeng Enjang Ugi Dik Mega. Wih kok nganu nih Mega gini PM ngelak kayak nganu rupaku kayak gue ya. Udah ya gini saking tersnaku rokowe. Tak tulis neng kene iki lho. Ditulis neng dadane kene. Oh ya gundule atos. Nek ora percaya ngaten. Kuwi ora meng dodo sing ditulisi Mega. Ngendi-endi ditulisi Mega. Aben. Niki langsungan kemawon. Iya, apa ta kemawon? Bapeleng. Sekarang yo aku ki sadar lagi ora sadar. Mboten nggih bawa. Pasu. Mboten sadar. Bawane ngarit. Yo. Ayo Mas Kimbol. Tak selak kepadangan tak ngono. Tuhan sati eleng Tuhan
Nggih, sampun katur. Heeh, sampun katur pamundutan saka Pak Haji Lukito karo ngendi mauke saka Pak Suratno. Iya, heeh. Iki ana siji meneh nggo penutup Mbah. Nggih. Napa niku? Lali. Lali janjane. Sinten sih ngendikani? Nderek ajeng sinten? Manut jenengan jenengan. Manut aku ki loro ora apa-apa. Mbak Saras karo karo Banggi. Banggi. Oke, heeh. Jumeneng. Iya, Nak. Jumeneng. Tangi. Seperti sisan lepelak. Iya. Anggi karo Saras. Giras. Giras. Sing apik to. Kok yo le nemu-nemu. Iya. Anggi Saras. Ayo, seperti Mas Kim. Yo. Orang aku sleng ngetrung-ngetrung jurae. Orang aku sampean. Tuman lah. Orang aku ki anggere tuman lah aku ki. Tuman lah penak. Tuman. Metune tuman ki metune di maneman. Lah. Apa ki, Mbah? Nek tuku ki apa? Neng pasar. Nek metu apa? Tuku apa, Mbah? Nek metu kok bablas mlaku. Nah, kuwi ketetnya medhi rono kuwi aku bedhek. Eh, nek iki liyane do rembukan ngono kuwi kur meneng, kuwi pisan ngono klenes ki mak biar. Ketoke ora nyuwara ning ambune. Moga ya. Ya. Iya. Oke, Lali, janjine. Minang kan iki, pamu dudan. Musik. Monggo. Cintake. Timpol ngamuk. Ngamuk ya men selak ngelih kok kuwi. Yo, cintane. Janjane kowe ne. Oh.
Sampun pun sentikani sedaya.